Selamat morning. Gak sih, iki sawan guys, iki jam 2. Bahkan sampai sore kan berarti masuk iya kan. Jadi di hari ini iki kok ngene rupaku, elek banget ya Allah, rupaku kayak gerengan. Jadi hari ini ya sore iki Mbak Indahi uang teralay sedunia. Karena kayak ngomong ini, kok gak pengen jemput aku ini lagi kesepian, aku lagi galau, gak mood. Padahal karena ngomong, Pak aku jemput Pak, aku pengen jalan rono, ngono kan saya, gak usah dramatis loh. Jadi ini mau jemput dulu guys, Mbak Ina sama Kinoy, intinya tangi turu melok. Terus kemarin ngono juga, engko sore apa yang ngeterno, maaf mas, engko tangi turu sore apa yang ngeterno, sapa internet yang gone udah celu pom-pom gitu pokok malah intine. Yus guys, ki berangkat dulu, OTW dulu dadah, nanti nek sampai rumah Kinoy di syuting lagi. Bye bye. Tene laran pengen beli empek-empek guys. Dikawani Mbak Indah pengen beli apa? Ini pengen beli empek-empek. Empek kapal selam. Pengen empek-empek tenan ya. Kok gak malah ya bar kuwi ya. Mang yo pesen donat tapi kayak donatnya jek antri guys. Jadi nggak usah ini beli empek-empek dulu dan ini wes walah wes aku keringetan mas dicoloi langsung bayo diubengi berapa wes delok sekeliling deh nih delok enak kakak deh nih adik adik pengen apa? Adik lo boleh donat tok, nggak boleh ini nyam ya. Adik pengen mama apa? Aduh, aja turun. Kamu naik turun hilang? Hilang, nggak boleh. No. Nggak boleh sih, orang. Dek, no dek. Apa numpak stroller? Kotor. Adik. Di donat dulu guys. Yang dua itu kasih polosan aja mbak. Yang dua polosan, terus yang gitu. Pokoknya kayak meses, tapi nggak usah pakai kacang. Campur tapi nggak usah pakai, makanya jangan ada yang kacang gitu. Iya, cari kacang gitu. Nah, lihat tuh, gimana tuh gimana? Toppingnya lihat tuh. Lihat aja toppingnya tuh. Toppingnya. Toppingnya banyak. Iki adik wis pengen Mau donat. Nek. Enggak. Nara cantik. Oh, lagi itu itu. Ki, kenapa lah Kin? Ucul. Pengen ucul. Terus sama sayanya banyak ini yang coklat juga. Jadi harus beli empek-empek. Harus beli empek-empek. Adik beli donat. Ye. Adik beli donat. Zing. Adik beli donat. Jadi mau lah mana pula apa sebenarnya sing main itu tuh sing nggone kuwi numpak ngono si comper-comper dibudak terus pengen besok main sama tangga ya besok kita ke itu jalan situ ibu pengen yang mana tapi lu gak boleh cuma polosan iya yang polosannya juga aku kepo adik kepo dia guys Iku donatnya guys. yang dua yang polos untuk adik. Iya. Berapa mbak segitu? 35. Kita dibayar dulu. Dibayar dulu, gak boleh ngono. Iya.
Pas ya Mbak, 35 uangnya. Iya. Iya, ayo. Iki langsung dipaten. Iki lho Ki. Pemirsa di jalan. Ayo. Gendong ya. Sudah. Cut. Syukur kowe ya, syukur kowe menek nganu piye? Kowe trae yo kono, Pa. Dicemplungno ning kono iki. Iya. Aku bebe Mas. Ndi lah Mas, jaket mangkok. Mas gak pokei. Ayo. Tak mana, Mbak? Ayo. Pantes bocahku iki cangkeme luweh. Seneng aku ngono ki nek kalah. Andek rono mundur sithik. Kowe kan? Iya angin goblok. Mundur nih, Pak. Kowe mundur, Pak. Tapi ku. Tak warai. Mama. Teh abang kuning motore ijo. Kuning-kuning rada ijo indah kuwi. Diarani kuning gak kuning karena ijo gak ijo nek kuning kok nggonem kuwi mobil. Inoy. Dari mana? Udah baca. Inilah Mbah Jahan. Ambil minum. Yo kok juga banyu sik lho yo. Nek nyayang adike kok ngantek banter. Terus. Weh. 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 Paketnya busuk. Ayo. Mbak. Sama-sama. Jajal colno kono lho, Mbak. Rono lho ngalor rono lho. Aku dinek tiba. Ora. Bukan. Paketnya busuk ya. Kalau dia Mbah, Dek. Kalau Mbak. Halo, Mbah. In. Oh bengkel kan bengkel no kuwi. Bane mbok ganti anyar ya? Hah? Sing guri kempot ya? Sing guri kempot iki. Ndak ya. Pos tepe anyar, bane anyar. Ayo. Gocek. Gak mbek kowe gak gelem gocek. Ambek kamu wes do, ambek kamu. Mbek kowe wae. Ambek awakmu do. Enggak. Mbek kowe wae. Adus pora, sisisan pora. Sisa nanti nggo. Kowe ndak numpak to wae, kowe ndak numpak. Iya, oke. Ayo. Ya, nek motor. Enggak. Nek mlaku ya, tengah nek aku.
ngono kok. Pak nek kok kene tek siram cilik ya, Pak? Sirahe sing cilik. Iki nek ngantek rono-rono iki sesuai tekan ngene sum kono Gak ndek paling mlebu warunge Bu Nurul kok mari ngene. Mama. Oh, maksudku nek kuning kan ngene kan dah iki kan rodok kuning rodok ijo piye, Mak yo. Motore sampean kan dindo indah kuning campur ijo, Mak yo. Nek kuning kan ngono kae ya, Mak. Mau bedane. Heeh. Wis tak gage. Tepangsang neh ngono ki. Heh? Lah sing ning dhuwur mah piye? Ono barake, Mak. Idul. Kalau Kowe ngidul-ngidul sesuk mlebu me Mbak Nurul, Dek. genah karek dek wong tenan teh. Emang nasi liwet ya, Mak? Iya. Sing dong kates. Terus ane ayam laos. Sambel lepas sambel mateng selo. Walah Mak jos ya. Anu Mak, kecamatan apa nanti, Pak? Kecamatan. Tapi yang makan blok KB. Oh, berapa porsi Mak Mas? Bukan biasa? Oh, 40 porsi. Nek sado kates, nek pindang di dua iri. Doseng. Doseng. Kan segone sego liwet. Terus ayam laos, sambel mentah, sambel mateng. Oseng kates, rupa-rupa deh. Angin dari sana ke sana. Dari sana ke sana. Mak Pani. Mak Meni. Nanti Mak. Ya. Aku nganggo kaos abang Mbak difoto Mbak Ayu. Dua blak sing Mbak kaos abang nih Mbak Intan. Wah, apik tapi. Blak deh. Heeh. Iya lagi. Ya, Mbak. Iya. Om Toyo ndek kae mas aku suspek mono. Ora gadeg. Nemang sang siji om nang dhuwur. Gak iso. Om Toyo, iki lho sing nemangsakno anu. Sapa? Repa. Piye watik mengisori? Imbile kok imbile aku. Imbil. Piye? Main. Ate pengen main ngono. Ya, ate 1 tahun Lah, ate kuwi merayakan yang badminton. Apa pedul Oh, ini kok? itu bukan bola, Dek. Oh, kan saduk. Itu bukan bola, sayang. Itu mainnya ngono, don. Wis nya, iki ngene ae. Awas apa kowe, Pak? Sajanu. Kancane wong nek wis sepuh ya ngono kuwi kok. Seriusan. Endang kok, Wah. Kowe jengking ning kono Salwa ora ketok Ndang kowe, Pak. Sop ora? Dek. Dek. Olahraga yang di daster. Plak. Nyah kilo. Sini. Sini, Nyah. Sini. Main sana. Sini. Dek nganu dek. Gumun. Urung tau roh yang ngene iki, Dek. Tahu wae nek kono sapa? Ora ya kombongan tok. Tatu. Ya, api. Roh mari raket nyamuk Nah ya rom raket nyamuk Awas kena gundul anakku, Pak. Apa? Weh. Outfitem terus olahraga banget. Ora, iki cara wis kaos ganti. Iki mbok kuwek Iya.
Ya berdarah-darah. Bagus kayak sama ngumpul sih. Kayak iso restok kayak parek piro tok. Nggak bisa ngumpul. Ya restok ping piro ya? Gin. 6 tok. Lagi. Ayah, papa. Iya, iya. Lele. Ya, kok sik. Bek kowe ya. Titeni anggere kowe keok. Loh, aku iki biasa nganggo raket jamu iki, Pak. Ndah ya dek gumun ning omah roe raket nyamuk ki entuk. Wah, aja entuk dimot, Dok. Aja entuk dimot, Dok. Roe raket nyamuk ning kene roh raket bulu tangkis sih. Yo sing sebelah kene yo anu. Ya penak sing kono Piye, Nduk? Jangan dimakan, sayang, jangan dimakan. No. Nggak boleh. Dipegang boleh. Dipegang boleh tapi nggak boleh dimakan. Kayak Om Pri anu, Mbah Pri ya. Mbah. Panen pisang. Ya pernah mbah le. Tibone wis mbah Masa mbah? Iya Wow, pasukannya wis datang. Iya kok. Keberapa tesan? Spray? Lah kok jadi menungso bener ada sing ngerti. Lagi. Iya. Apa, Dok? Apa itu? Awas, telek apa? Iya. Telek pitik. Iya. Nek mama. Bayi Om. Iya. Nah, punya gue. Ayo mas. Megangnya kok. Ayo. Saya. Ikut mainan. Iya. Ben iki yo kinaranya belum mandi, makanya ben di mengeksplor apa iki ndek. Bebatuan. Warai ngresiki wae. Kae lho. Ketutupan awan misalnya. Salwa. Warai ngresiki tangane Salwa, Dik, Pak. Kae lho, pesawat kae lho. Kae lho, Papa. Ngene. Piye? Ora apa-apa sing tak syuting bocah dolanan iki lho, Mbak, ora apa-apa metu kene. Ora iki lho, cah 3 kilo, Mbak. Iki kan masa kecil kurang bahagia. Kalau Mbah, itu lho, Mbah. Apa itu? Kinara. Itu lho, Mbah. Siapa itu? Ikut. Ikut sana. Nah, ikut. Ayo. Ikut. Alah 200 kok iki. Lah iki yo foto yo. Nah, iki 200 kok. 200 Gak iki, Mbak, bendeke. Persis. Siapa iki lho? Berdiri. Yang manggil siapa? Kinara. Wis. Nek ngono wis gak mampu kowe. No kok. Wis ke menang ae. Nah, jalan sana.
Wis, Mbak, wis ora iso meneng kok.